Turut napa wonten petani sing donga kaya ngoten niku? Mboten wonten. Mboten wonten petani sing ngrusak sawahe dhewe niki mboten wonten. Sampeyan ya kaya ngono iku. Nggih. Sing nomor 3 niki kontol kantil. Kontol kantil niki artine sing lanang melok sing wedok. Lah pas posisi kaya ngeten niki sampeyan masuk dalam babakan ayat Al-Qur'an, hunna libasul lakum antum libasul lahun. Niki wong loro niki dadi kaya pakaian. Siti Maisarah klambine sampeyan, sampeyan klambine Siti Maisarah. Kula niki mboten nate mirsani ana wong duwe klambi ketika klambine bolong niki alhamdulillah klambiku kok bolong, mboten wonten. Lek klambine niki bolong mestine ndang dijahitno. Makane lek ana kekurangan teko Siti Maisarah, ojo sampai kekurangan kuwi metu ketok karo tangga-tanggane, ndang dijahit. Piye carane jahit? Ora usah tak duduhi, dommu luwih gedhi daripada dom sing dienggo jahit. Nggih. Pun niki 3 jenis daripada pernikahan, muga-muga santri niki sampun padha apal. Sing pertama napa? Sing keloro napa? Sing ketelu napa? Jahit jidan. Alhamdulillah. Ngeten niki kudu lek ngomongi manten sing santri niku kudu ngeten niki. Arepe didalili alfiah ya wis tau apal. Arepe didhawuhi Jauharul Maknun ya wis apal. Tapi sing jelas Mas Huzaimah, alhamdulillah sampeyan bejo banget nikah nang gone Kediri. Subhanallah. Kula tak cerita titik. Kula niki elek-elek kados ngeten niki, nggih to? Tapi walaupun toh sebagian banyak orang itu mengatakan kula mboten elek, kula niki nate tenggone Yaman. Kula niki nate tenggone Yaman niki wonten rencang kula niki badhe nikah. Kula dikengken menyurvei perempuan-perempuan Yaman. Wah. Lho, nyurvei wong wedok Yaman niku wangele gak karuan. Soale cadaran kabeh. Lah lha wis wong wedoke cadaran ya apa ningali iki ayu, iki elek, nduding iki sing setengah elek, iki sing setengah ayu. Ini kalau tidak punya keahlian khusus yang didapat dari pesantren mboten saged niteni wong sing elek karo sing ayu dibalik cadar mereka, kecuali jebolan pesantren. Falhamdulillah kula nemokno rencang kula niki jodone saking Yaman regane mahar sing paling murah tenggone Yaman sing kula tukne kalih kanca kula niki regane mahare niki $1.750. Lek dirupiahno kira-kira 20 juta luwih 150.000. Lek mboten percaya jenengan kalkulasi piyambak. Jadi sekitar 20 juta luwih. Mahari wong wedok Yaman sing gak patek wayu, ya pokoke sedengan sing penting iso dienggo tumpakan niki 20 juta. Nikah tenggone Indonesia lek 20 juta niki kira-kira iso dienggo bolak-balik. Lah sakniki kula tanglet dateng Mas Huzaimah, sampean mahare pira nanggone Siti Maisarah? Paling ya cuman alah seperangkat alat salat ya toh. Kredit pisan ya toh. Niki nikmate urip nanggone Indonesia. Urip melih tanggone Kediri. Subhanallah. Dengan mahar yang sedikit, sing penting tahu sama tahu, seneng sama seneng, selesai permasalahan. Inilah wujud daripada Islam Nusantara. Wingi muktamar sampun rampung, alhamdulillah kesel kula sampun ical begitu melihat Mas Huzaimah kalih Siti Maisarah. Di samping itu Mas Huzaimah, mahare sampeyan sing mbok kekno nanggone Siti Maisarah wis murah, ya toh? Lho nggih. Sampean mahare gak sampai 20 juta toh?
Mboten sampai lah pancene 20 juta. Tak tambahi sampean. Tenggone Turki niku nggih. Turki sing tenanan, duduk Turki turunan kidule Mojo. Niku mahare wong wedok niku 200 gram emas. Sing tenggone abad-abad kejayaan niku lho nggih. Wong wedok-wedoke niku lho nggih. Niku mahare niku 200 gram emas. Lah, wong Turki niku lek arepe rabi karo wong Turki niku 200 gram emas, lek wong Indonesia kate rabi karo wong Turki niku kira-kira 2000 gram emas krana produk lokal. Niki lek dirupiahno 500.000 1 gram emas sakniki kan 500.000 gitu. Ping 200 kira-kira niku pinten? 100 juta. Turki mahari paling murah 100 juta. Kediri seperangkat alat sholat. Bisa dibayar penak-penak. Tapi walaupun toh seperti ini wujud daripada Islam Nusantara, murah-murah, tapi niki adalah fasilitas Mas Huzaimah kali Siti Maisaroh bahwa pernikahan ini adalah ibadah untuk mendapatkan wasilah ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, kula pun mboten badhe ngomong akeh-akeh masalah fadilai pernikahan. Kebek niki temanten kekalih niki ilmune pun nyundul langit lek babakan masalah pernikahan. Kula yakin Qurratul Uyun ukudul ijen kabeh pun ditatasno kitab-kitabe. Tapi sing jelas, tenggone kitab Qurratul Uyun niki wonten setunggalipun hadis, kula mboten ngertos niku hadis dhaif napa hadis sahih, tapi lek dipraktekno niku hadise enak. Ngeten. Lho diterusno napa mboten? Di bawah 17 tahun ke atas harap tutup telinga. Idza ra'a rajulun imra'atahu fanadharallahu lahuma bi'aini rahmatin. Ketika seorang laki-laki bersanding dengan istrinya dan kemudian suaminya memandang sang istri, setelah istrinya dipandang langsung di dalam hatinya jeduk, jeduk, jeduk. Kemudian sang istri menengok dan bertatapan antara satu dan yang lain. Maka dalam posisi seperti ini Allah akan melihat kedua insan tersebut dengan pandangan rahmah. Akan mendapatkan rahmah. Kula dereng ningali kedua mempelai ketika di kuwade saling bertatap muka. Kula tak tanglet wong loro iki gelem rahmati Allah napa mboten? Gelem apa ora usah dijawab iki aku mulih lho ya. Lek pancene gelem ayo berpandang-pandangan sak menika. Ngeten iki, Bu. Manten milenium itu seperti ini. Mekaten ingkang saged kawula aturaken, kula nyuwun pangapunten ingkang kathah khususipun dhateng temanten kekalih. Mohon maaf kalau ada suatu hal yang tidak mengenakkan kepada hati Anda berdua, karena ini adalah skenario yang telah dibuat oleh sutradara. Sungguh enaknya temanten baru malam pertama malu-malu. Sungguh enaknya menjadi temanten baru malam kedua matikan lampu. Sungguh enaknya temanten baru malam ketiga tutup pintu. Sungguh enaknya temanten baru malam keempat yang kecil nggak boleh tahu. Wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para hadirin, acara ingkang terakhir penutup arupi doa dipun suwun amimpin doa dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Haji Hamim Zaini. Pramila dumateng panjenenganipun dipun aturaken. Al-Fatihah.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru wa lakal mulku wa lakal musta'anu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa tarfa'una biha indaka 'alad darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rzuqna taqwa wal istiqamah wa husnal khatimah wa barik lahuma fi arzaqihima wa barik lahuma fi ilmihima wa barik lahuma fi auladihima wa barik lahuma fi amalihima bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab wa bil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi. Para hadirin ingkang kula hormati, saderengipun acara kula tutup, kula minangkani pranata acara menawi wonten kekhilafan anggen kula matur, kula namung saged nyuwun ngapunten ingkang sak kathah-kathahipun dumateng panjenengan sedaya. Ing akhiripun wal afu minkum tsummassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah Ya ashiqal Mustafa abshir binailil muna. Ya ashiqal Mustafa abshir binailil muna. Qad raqaka sussofa as-sofa as-sofa wa taba wabdul hana. Qad raqaka sussofa wa taba wabdul hana. Ya ashir nurul jamali
fadluhu ammana ma fadluhu ammana Mustafa